Bahane jipuk adoh. Heeh. Ngendi? Milih tlatah Klaten. sing nyuper Klaten. Nek daerah Klatene super-super Pak Kas durane kae. Ya ora. Ning asine nggon roke barang kae durane kepiye ta Pak? Oh, nganu Kurang tua. oh ka sing Wis tua. ora nyuper. Oh, kok ora super to kae. Iso ya berarti nganu ya kurang tuwa dianu ya. Ya iya. Nek padahal usiane wit aren ki pirang-pirang tahun lho Mbah Kas ya. Tapi nganu to, aren ki sing isi karo sing ora pancen akeh sing ora. Kaya wong turu iwak ku lho, nek ora mangsa ora oleh. Apa kaya kayu-kayu nek galeh ngene Pak. Ya iya kan. Golek galah asem rak ya angel to. Apa nganu manut usiane arene. Ora, Manut Ora manut usiane arene apa? ora. Njur manut apane? nggone. Ya pancen ana sing isi ana sing ora. Oh, alah. Mbok kuwi tuwa mbok enom ngono. Heeh. Nah sing tukang boboki wong Purworejo kuwi urung karuan. Ngerti. Dinane ki entuk. Nek kek ora entuk ya teko kosong terus. Iya kaya Maksudnya ra isi.